dawuh suci ora di kuku. Ulama kiai dodi inno sami dobre haten. Ya mas, sami kang waspada, nyedak omong bakal selamat bakal mulio. Jamane wis tuwa, jamane urip aja ngileno, padha nganti ninggalno ilmu agama, uripe nuruti hawa. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi bil mustofa balik maqasi. Zaman kemajuan, zaman kemajuan, tetapi banyak yang salah aturan, banyak salah aturan. Mari kita maju, tetapi jangan sampai keliru. Takutlah Tuhanmu dan taati agamamu. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Itulah tetembangan kula ingkang sairane gambarake dampak sangka wong sing uripe nyepelekne ilmu agama. Mulane monggo Bapak Ibu sekalian, kita serius dengan ilmu agama. Soale napa to? Sedaya napa mawon niku apike kudu ngangge ilmu agama. Nggih mboten. Kudu ndamel ilmu agama, ngoten lho. Urusan donya, urusan akhirat kudu ndamel ilmu agama. Apalagi urusan agama. Kados contoh ingkang dipun bina kalih panjenenganipun Romo Kyai Haji Yasin Mustofa wonten Torekoh Anak Sabantia menika. Badhe menuju jalan datang Allah lek mboten enten ngelmune kesasar nggih mboten jelas kesasar, makanya adanya guru torekoh. Orang ngerti ngelmune pas nalika salat jebret ana swara, "Eh fulan,
lereno lekmu ibadah, kowe wis tak jamin mlebu swarga. Aku iki Gusti Allah. Lah kok leren tenan? Nyapa ora salat? Aku dileren Gusti, kon leren Gusti Allah. Mergo mboten enten ilmu, ilmune kudu loro-lorone ngoten lho iki. Apalagi kula panjenengan sedaya akan menuju menjadi orang yang solih dan solihah. Bapak ibu ingin punya anak solih solihah sing praktek ngerti hak-hak Allah, ngerti hak-hak manungsa, kudu ndamel ngilmu. Gak ana ngilmune kesasar kula panjenengan sedaya ngoten lho. Al ilmu dalilul amal. Ilmu niku penunjuk jalan menuju amal ibadah. Tanpa ilmu bubrah. Jangankan urusan agama dunia mana gak ana ilmune ya bubrah. Keh. Apalagi urusan yang besar perdagangan, pertanian, sing cilik mawon lek ganggu ilmu urusan dunia nggih mboten karo-karowan. Contoh sakniki macak mawon. Macak wong dandan gak ana ilmune, ya ora sida ayu. Masang lipstik ning bathuk. Batu alis ning pipi. Ora ayu malah kaya kethek ogleng. Nggih. Tapi lek dingelmoni, pangling ibuke. Lho kuwi sapa to? Walah, Siti. Lah kok malah ayu kaya ngono? Ha dingelmoni, areke sajane ireng. Tapi kok ketok putih wajahe, ya digelokne wedak sing cerah. Ora enak ngelmuni arek ireng, wedake rada ireng, malah bucem. Nggih, arek sajane mboten blongoh-blongoh, tapi kayak ketok blongoh-blongoh, ha disasak kanan kiri ngisor dhuwur, akhirnya ketok raine jembar. Lho kok ketok menik-menik? Ah, liftike diciutne. Ah, ngono ora ngerti ilmune lambene wis amba. Ha liftike ngungguli ambane lambe. Ora ayu malah kaya bagong. Tenan, pangling wong. Mas Agus sih manglingi lho dadi bagong. Ora apa-apa demi duwe. Niku lah para sedherek sedaya. Lho nggih, urusan donya luar biasa. Apalagi urusan agama. Contoh kaya ngimami lho. Mahasiswa loro, sitok makmum sitok ngimami, padha gobloke bubrah. Lek pancen ngerti piyambake niku maca ayat dawa dene lali, niku dipotong langsung maca acendhek mboten masalah. Contoh mamane iki. Waladhdallin ngimami. Langsung bismillahirrahmanirrahim sambih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi lali langsung mawon bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika warhar inna shani'aka huwal abtar. Sah mboten sah? Ngerti ngelmune, orang ngerti ngelmune, yuk gak ngono. Waladhdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sambih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi lali. Lah kok noleh? Lali rek. Lali. Ya radadi salate contoh cilik-cilik urusan salat sak pinunggalane ngoten. Pun dadi niku lah mulane ya kudu loro-lorone ya sekolahno ya ngajekno. Nggih mboten? Sekolahno ya ngajekno. Ya bareng-bareng sekolahno ya ngajekno. Ngajekno ya sekolahno. Kok ngarep? Sekolahno ya ngajekno. Yo disambung lagu Produlur Kakung lan Putri niki ajakan sekolah dan ngaji. Dados Allahumma sholli ala Muhammad. Sholu alaihi. Nonane. Mbak suara wedok iki Produlur Kakung volume putri tambahi Mas. Yo ayo srekepo vokal putri tambah ono vokal putri tambahi. Besuk bakal ketun di pemuring
sempurna. Mumpung sira isih muda, mumpung isih muda, aja males aja lena ninggal no ilmu agama. Akhirate besoke nelongso salah was lawase pancen yo ono mula ayo ati ati pamriye supaya urip bisa mukti, mukti donya sekolah sak teruse. Yo tu selawat sambut akhirat selak lingaji. Allahumma sholli ala Muhammad go selawatan. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban jadal husaini, marhaban ala wasallam, marhaban, marhaban ya apalagi jenengan kedah sadar Bapak Ibu sekalian, satu orang yang solih-solihah dan anak yang solih-solihah merupakan cita-cita kula panjenengan nggih mboten. Solih-solihah niki modale kudu agama, kudu ngaji. Anak yang solih dan solihah dengan modal agama itu tak ubahnya antara masakan dan bumbu yang cocok. Masakan iku lek cocok kalian bumbune enak mboten kira-kira? Enak, soto bumbune bumbu soto enak ngoten. Rawon bumbune bumbu rawon enak. Kaya kula wau teng lebet kali Yai Yasin Mustofa dipun paringi daharan. Tak rasane enak, masalah apa? Bumbune cocok. Pisan bumbune cocok, nomor loro gak tuku. Alias gratis gitu deh. Nggih, gurami gorenge tak cuwil empuk, enak gitu. Engko terus maca ya. Enak empuk, jadi ya bumbune cocok. Jangan sop bumbune sop seger. Ibu-ibu nanti jangan sop. Kemlinti men to wong kene kita kok di rumah saku. Nanti jangan sop. Tahu mbok bumbune gule. Nate pinter lek tahu sampel kowe. Artine mesti mboten enak wis to tutupana kaya apa. Lek pancen kenyataane bumbune ora cocok, ora enak. Siji gak enak, nomor loro konangan. Saiki contoh, jangan sop dekek ning mangkok tulisi jangan sop, tapi bumbune gule, konangan, Pak. Sapa sing ngonangi ya sing mangan, ngerti lho. Sing mangan iki gule kok bumbune kaya ngene, sop bumbune kaya ngene, mesti konangan. Artinya apa? Uang niku solih-solihah kok mek potongane tok. Wis digawe potongan solih-solihah. Dike potongan kaya kiai. Jasan, sarungan, songkoke lincip. Dike potongan kaya Habib, juban nganti nglembreh polok. Gawe udeng-udengan sak ban Vespa. Serbane nglembreh pundak tas bae sak nyamplung-nyamplung terus sak bluluk-bluluk tapi gak ngaji ketara Pak, ketara tenan ketara. Mari teko haji nuwun sewu juban pun
songkoan haji ngangge serban ijo ngoten lho nggih. Jumatan manggon ngarep dhewe. Delalah khotipe ora teko. Delalah khotipe gak teko sing khotbah gak teko, ngoten. Akhir wis angsitu wasmawati rahimakumullah. Angsitu wasmawati rahimakumullah. Angsitu wasmawati wajarakumullah. Lah, tolah-tolah gak teko pancen. Lah iki rek Abah sing haji nyar niku wau. Pede, Pak. Alah, lek khotbah aku ya iso. Ning dhuwur lek enek bukune wong maca. Delalah munggah jebret kesempatan dek ini mariko haji ben diceluk Abah wani khutbah ngandalne maca mergo ning dhuwur biasa enek buku khutbah. Delalah ning dhuwur bukune ora enek. Delalah ki ora ana ngono lho. Akhire tolah-tolah gak enek bukune. Akhire ngadeg kanti suwi. Lah jamaah kan ada klesak-klesik. Kok gak ndang muni? Kok gak ndang muni? Si Abah kalau mau ya ora iso. Akhire karena bukune ora enek ning ngulur muni ngene. Bukune ora enek. Goro-goro ora ana elmune. Nggih mboten? Tenan lho ngene mboten makapisan, makaping paping. Mulane aja kemlinti dhisik. Potongane potongan kaya khabaib tapi gak ngaji. Ya bundel. Ha kula piyambak nggih nate kok. Ha kula kan nggih sungkan to. Kula ngaji ya pakaian ngeten iki ya teng ngarep niku wau. Lah kok ana wong pacakan kiai udeng-udengan apik namanya latihan ning Mekah ndo. Coba yang lembur serban ijo. Akhirnya kalau kan arep dungo ini wedi. Lun sewu kangge acara dungo. Kalau pas raken datang banyak ini pun Habib yang ngonten ngajeng. Yes. Mik dikekne. Dicekel tok. Kok gak dungo-dungo. Dicekel tok. Akhirnya nanti sing bisi iku lo. Lun sewu ustad. Niku wau tiyang Nasrani nembe mlebet Islam nembe ban kantul haji oh kodone aku mergo mboten wonten ngilmu ngilmune ngoten lho tapi lek enek ngilmune oh tenan enek ngilmune tenan sijene ya nuwun sewu ya berjalan lancar ya renes wonten kaya santri ngoten lho jaman biyen genturenan santri dipasrahi kon ngutuhani genturen sing biasa biyen iki ingkung kan nuwun sewu. Ingkung kan bener-bener berharga nggih mboten. Engko lek iki donga aku sampai keliru aku gak iso kumanan ingkunge. Pun akhir santri donga. Allahumma shalli ala Muhammad walhamdulillah amin. Allahumma dodo mentok mutina. Allahumma dodo mentok ustadnya. Allahumma pupu ustadnya. Waceker kulup kancana. Allah. Wah, hadirin rahimakumullah, kok mboten ngerti ilmune agama bubrah-bubrah. Ketok, ketara, tutup ana kaya apa? Ketok, ketara. Ngoten lho nggih. Nuwun sewu kados Abah menika. Niku lek kula kandung akeh isane ndelok modele nggih, ketok. Tapi yang lain kan gak ngaji ya tolah, tolah. Nggih, ngoten. Dadi tetep konangan. Ana wedhus putih ning lapangan jumlahe 1000. Terus enek kirik putih mlebu ning tengah-tengah wedhus putih. Konangan mboten kira-kira? Konangan. Tetep konangan. Sekilas mungkin mboten konangan mergo rupane padha, tapi tetep konangan mergo apa? Suarane beda. Wong liyane muni mbek dhek kok jenggong dhewe niku lho. Tetep konangan. Niku wong niku lek gak ngaji tetep konangan. Mari dawuh Quran, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Adakah sama orang yang ngerti dan yang tidak ngerti? Sing jelas gak podo. Apa podo wong ngaji karo gak ngaji? Gak podo. Apa podo bupati iso ngaji karo gak ngaji? Gak podo. Apa podo lurah sing iso ngaji karo gak ngaji? Gak podo, Pak. Nek sing iso ngaji salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasih. Tapi lek gak ngaji kok duber maling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka
arep iki teru-teru ustad melok mukadimah. Rabbi srandli wa yassir li ngamri la khawla sallallahu ala Muhammad. Es gak karu-karuan, konangan-konangan, segala hal itu. Wong tuwek lek ngaji karo gak ngaji gak padha, Pak. Lek wong tuwek sering krungu ngaji, omongane apik, ketemu padha tuweke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awake dhewe kapan ya matine? Ya sembuh, semoga-moga husnul khotimah. Ya donga dinonga. Ngono padha tuweke, omongane apik, ada pemicu untuk meningkatkan ibadah. Padha tuweke gak ngaji. Hei, kabare ya apa? Kabar apa? Rondo nggo namu lho. Takone rondo iki tuwas mbrabas kakek nampas pun ngentek-ngentek beras lho sastu. Nggih, wong wedok sering ngaji karo gak ngaji, gak padha, Pak. Jangankan masalah didik anak, ngudang anak lho gak padha. Lek sing ngaji ngudang anak apik sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sholawatan ngoten, tapi lek sing gak ngaji mlowenceng kanak gandul kulukuba ablek gandut kanak gandul kulukuba ablek gandut iki lho gek kudangan cara apa tanggane Madura pisan wabu dik sampean lek ngudang anak konak kanak gandul dik. Nggih Bu, anak kula lanang nggih kanthi ulik lanang gandul lele wedo kana gepeng ta. Sembelah gerak konten jelas gak padha karo deret. Lho nggih ngene lho. Nggih wong mbah kula lho ngudang kula niku mergo biyen ya ngaji. Apik lho ngudang kula. Senajan to mboten cara Arab niku sae isine donga dan terwujud. Lek ngudang kula biyen niku tembang dandang kula. Ngerpo toko lek ngudang kula ngoten. Solihin sing ganteng dhewe. Kowe kok mecucune betul. Wong aku ki ora ngelem raiku ki ora lho. Kulo niki nyritakne Mbah, wis sak lumrahe lek Mbah ki ngelem putune ganteng, ora ngelem aku dhewe. Kok kowe do nyebeki aku kowe. Aku ki pancen gak ganteng, ngaku aku. Aku wis krasa mlaku kaya ngono mbok rasani krasa aku. Lho nggih kulo mlaku dirasani, kiyaine rada ndumbli ero krungu aku. Aku krungu tenan krungu wong edok-edok ngrasani aku. Kula wis menyadari mawon pancen begitulah wong edok, masih ketok ibu rijil bapan ya atine ya butek rata-rata. Allah, ini mbah kula ngudang ngoten, ngarepo toko ngoten niki. Solihin sing ganteng dhewe. Ben. Aku mau nyeritakne mbah kok. Muga-muga dadi satriya utama manembah pangerane. Garpu tuku solikin tak gadang-gadang. Kowe iso dadi satriya utama manembah marang pangeranmu. Ten alhamdulillah saiki cilik-cilikan ya dadi ustad diundang rene. Terusne karo mbah. Gampang temu jodone ndang oleh jodho. Penting niku. Oleh kadung umur kepala 6 gak oleh bojo, angel. Apalagi kere. Angel, perawan mikir, Nduk, ana sing arepne awakmu. Joko umur 70 tahun mboten, Bu, ana apa neyeng. Malah mandi kok. Gampang temu jodone karo mbah dongane ngoten oleh mara tuwa sugih lan gati oleh mara tuwa sugih sayang karo mantu penting ngoten niku mara tuwa sugih karo mantune kono ing sawah nanti gegere meling. Oleh mara tuwa sugih lan gati mara tuwa sugih sayang karo mantu mantu durung oleh penggawean awan bengi turu kelon karo anake mara tuwa mara tuwa gak nyeneni saweneng dan alhamdulillah niku sing kula alami. Dungane mbah niku kabul. Cilik-cilian alhamdulillah kula nggih dadi ustad. Nomor loro oleh maratua seneng alih kula. Sampai putu-putu liyane niku meri kabeh. Merga napa critane maratua kula menika niku
Mbah Maratua niku duwe anak lanang, duwe anak lima wedok sedaya. Donga dhateng Allah kepingin duwe anak lanang. Alhamdulillah diparing anak lanang yang nomor 6. Delalah umure gak dawa dijenengne Solihin, delalah mati. Anak yang ke-6. Getun Maratua anak lanang sing nomor 6 mati. Lah alhamdulillah berapa puluh tahun lagi oleh mantu kula jenenge Solihin Muwar Maratua kula. Jan. Ibu kula critane kanca-kanca muslimah alhamdulillah biyen iki sing anak jenenge Solihin mati saiki oleh ganti putu mantu to enggak jenenge Solihin sate wis sembarangane oleh ya wis padha kabeh sing beda mek lambene tok gregeten aku Allahu sallam Muhammad. Oh, maring kudangan niku penting, ngudang ingkang sae ngoten lho nggih. Ngudang ingkang sae pakai selawatan. Monggo ngoten lho nggih pakai selawatan. Selawat yo pilih-pilih, ngoten lho nggih. Selawat Badar aja selawat cicak rawa aja. Kadang selawatan lagune alam ya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alik. Ya iso. Anakmu malah step. Pun jadi ini dengan ilmu agama semuanya akan jadi beda. Mulane monggo kula panjenengan sedaya anak-anak aja nganti ora ngaji mergo urusan ibadah kudu apik terkait ibadah kula panjenengan dituku kalian Allah dengan harga surga. Muga-muga Allah paring kemampuan Allahumma amin. Dan ilmu agama akan membawa ketaatan. Ilmu agama akan bawa kemuliaan anak-anak lan kula panjenengan sedaya. Lu saestu lho Bapak Ibu. Dengan ilmu agama ibadah dadi apik. Dengan ilmu agama ibadah dadi semangat. Akhirnya dadi sing taat datang Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu agama ada iman dalam hati. Ada iman, iman ini sangat tumbuh ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampun takwa luar biasa. Dengan ilmu agama mulya anak kula panjenengan sedaya mergo ketakwaan berangkat dari uang mergo tekun nglakoni ilmu agama jadi orang yang taat minal mutakin bahasane dadi wong sing takwa lek pun kados ngoten Quran dawuh Allah dawuh inna akromakum indallahi atqakum sak temene kang luwih mulya sira kabeh munggo ya Allah yaiku kang luwih takwa sira kabeh dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane saestu bupati yo gubernur hartawan hartanya banyak jutawan tapi lek gak takwa ndak dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak baleni bupati yo bahkan pangkat yang lebih tinggi pangkate dhuwur sugih bondo bojo ayu-ayu tapi lek gak takwa gimana? Apa meneh elek gak takwa kere pisan. Malah nemen nyenyek gimana? Saestu niku bukan cantiknya, bukan hartanya, harga manusia di sisi Tuhannya, harga manusia di sisi Tuhannya, tapi hatinya, budi pakartinya dan amal soleh setiap harinya dan amal soleh setiap harinya bukan pangkatnya bukan tampannya harga manusia di sisi Tuhannya tapi amalnya iman dan takwanya yang akan bertemu kelak akhiratnya yang akan bertemu